Monggo sing badhe beksa bapak-bapak. Monggo sing badhe beksa. Ayo Mi. Jane penak ning kene lho aku. Heeh, boleh sing keciran sing jane iki monggo sing badhe beksa. Kene iki tirane. Jare Pak ya ora nek duwite nek. Oh iya, Dik. Bapak Haji Widodo, Bapak RW ngersakaken sesideman. Ayo Tindih. Nggih, Bapak RW wonten pundi? Ingkang among tamu kathah. Oh, among rawuh. Nggih, mangke dipun aturaken. Wah. Ya cerak isik bos kabeh iki wis. Ya Allah. Ya Allah. Aku nak karo Piai Sukabumi bawaannya pengen mendekat. Cibadang. Sugeng Riyadi, Bapak RW ingkang pundi? Pak RW Sugeng Riyadi minal aidin wal faizin. Mereka ibu wonten bosnya Joko Hartanto ingkang ingkang jumeneng mereka bosipun Joko ya. Oke. Anjir. Sakar Islam.
Sampun. Lah niki pripun Pak? Pak RW walet diliwati tenan lho. Ora ketok. Menika nek wonten kladuke ngate. Sampun menika. Ayo, Bi. Hore ono kutha kali ngweta mugi-mugi barok dunia akhirat. Let's
pun bablas akan. Yo. Yo. Mangga. Mas-masnya saya wonten samping. Ayo yo. Bersama supporter Indonesia. Sampai pintu
romannya sisa lebaran kemarin ini. Iya iya jelas. Oh, bisa kawin meneh. Hei, bisa kawin meneh jare. Tati, mamu udah belum? Katresnan dewi ratmoyo. Cicuruk ya, yeah, sampun katonaken kalau wau. Tenang, gua buka dhewe. We
Thank you.
wes ya. Walang kadung, walang kadung, mencak yang sumur, ajangnya ya mas, karawang ayu, nek ditinggal lungo ben bengi mong ngekep kasur, kurang lebihnya begitu.